semakin banyak tanggungan, semakin banyak ditolong oleh Allah. Tanggunganmu bang oke kok ora ditulung Allah? Ora ngawur lho kowe. Lho kok ora ngawur? Aku wingi nang BRI kae pentas lho kae. 20 juta lho kae. Wow. Bayaranmu 20 juta. Karo ninggal sertifikat. Wijene enggak dekke kae. Lah pentas ngayal. Soro Pak wong meteng iku. Kadang sik meteng nom nyidame aneh-aneh. Tengah wengi kepingin nyekel ndas. Ndase sepur sisan. Ambu duren munek-munek, ambu minyak wangi mutah, ambu kelek malah seneng. Dadi ndusel kelek. Kehamilan makin besar, makin besar, makin besar, makin berat, makin berat, makin berat. Wabot nang gak kena diselehno. Dapak kena diselehno lah enak. Pas repot masak, selehno dhisik. Mari masak centelno meneh. Sing ngomong danjuk misuh iki berarti ra tau ngerti sejarah niku jenenge pahlawan teng Belanda namanya Dan Kok. Lah mergo niki mbiyen dadi pahlawane wong Londo niku didadekke jeneng tank. Lah padha karo teng Indonesia niku jenenge pahlawan dadi jeneng dalan, dadi jeneng Gelora Bung Karno, dadi jeneng nopo, dadi jeneng gedung. Lah niki jenenge pahlawan teng Belanda mergo ini orang bersasa didadekke nama tank. Lah teng Surabaya niku mbiyen tank sing rodok cilik sing iso mlebu dalan-dalan kampung niku dijenengi Dan Kok. Setiap tank niki mlebu kampung wong Surabaya bengok-bengok, dancuk, dancuk, dancuk. Sejarahe lak ngoten niku. Mergo wong Jawa ngomong Dan Kok angel dadi dancuk. Tapi kok sejarahe dadi misuh kula yo ora.